Kak Mas Agus Gondrong. Duh. Karo Cakmet iki mesti. Mangga. Mangga. Sadari mendalam ngaturaken menjing dalu kagem sedaya para tamu sugeng lelenggan kanthi sekeca. Sugeng lara sugeng ngamirsani kencana musik Abang Parjo. Adik Esotik. Ya Purnama Audio Sound System. Mama Gerton, Mas Suprapto, selamat malam. Masuk. Kurang opo, aku iki dadi wong priya. Kurang opo. Kurang opo, aku iki nggone tresno. Ning nyatane, sliramu klarani ati. Hati tatu ra bisa ditambani. Meripat iki wis ra bisa tak kedepi. Nek apa ya? Yen to wero aak tresna jejer dheweke. Aku nek ngene iki ya sukar. Antum tresno nomberan aku yang gandeng wanita liya. Mes milia tresno aku apa dheweke. Sliramu aku. Mes milia dadi bojoku apa bojone. Bola Bali. Bola Bali. Gawe gelaning rasa rasa tresno rasa tresno sliramu ra bisa jaga wes milia sayang aku apa dheweke. Bojoku apa bojone. Bola Bali agawe gelang ning rasa rasa tresno rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Enggal lo pari ingo iling. Iya iya iya. Iling marang keluar kota angsa Sumba anding. Ayam tantran banget siaturin awani. Bola mbok aja nglarani ati. Sesarengan kencana musik ringkes Mas Parjo. Abang Parjo. Purnama Diusan Sistem ADS DJ Syuting Multi PDHD Lab Undlup Undlup. Sinyale ra enak. Kurang opo aku iki dadi wong priya. Kurang opo aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu klarani ati. Ati datu. Ati datu ra bisa ditambani. Mripat iki wis ra bisa tak kedepke. Kenek apa ya? Yen to
Waduh. Rasa tresno sliramu ra bisa njogo tak sesun ngelo paring ele madune ele me ara keluar kota sesun ma ojo kelarani ti tanganku ojo mbok soting ketok ireng karo putih iki lho disoting sik Mas heeh disoting Mas tangane yo Mas iki kudul komene ra genah wis ana nggih sembane Wendy Mas monggo Trisna ayo rono pemanasan lah